Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita semua. Sekarang hari Sabtu, tanggal 10 Mei tahun 2025. Kali ini, kita akan melakukan perjalanan malam, start dari kawasan wisata Penataran Nglegok Blitar, menuju SPBU Wates Kediri. Selamat menonton. Bismillahirrohmanirrohim. Bapak jangan kode karo adik ya. Ibu. Iya pada-pada ya. Waya sore. Iya. Malam minggu pancen remi. Kekocekan bebarengan. Kediri Saya ngabet tenan iku. Ya, aku nggo kok. Kok Surabaya bener aja kan sing nyetir aja sing ya. Aku nek kok rung diyane banang wis. Banyak beda lho. Bisa tuku pira? 100 ya. Innova itu anu wis tak pasang kan kan 500 langsung pasang. Taman Kresek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo. Kabeh kuwi ing pesantren panggonane. Museum Airlangga, kebun bunga matahari, agro lembah tretes wisata view 138, Gunung Klothok lan Gunung Mas Kumambang. Kabeh kuwi ana ning Mojoroto. Taman Pakora, Taman Bejo, Taman Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, wis kinure jroning ati. Ini iki lurus. Kanan. Kanan. Wis ning ndi we? Kanan. Repot iki gak iki apa dalan enu-enu repot iki kok. Ora masalah nek aku wis gak nek anu wis aku gak merem aku bongkon. Aku wis mep aku ya wis. Soale apa peteng. Masih jalan tak ini. Ojo. Tahu kuning kecok pisang cek nyamplenge ya. Kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Aku yang pas yang itu jenenge bapak ya. Ya. Loh, jembatan iku anu, ana cek kono e. Srek mogok iku pasir penuh mogok di tengah jembatan. Batin kan kok Kediri. Lampu sepeda bapak. Aku tatap pisan. Untuk bisa, tapi pada kita sampai kepreset belum nih. Kalau sak meter kono anu untungnya kita soalnya apa? Iya, jalannya enak loh. Masih. Alun apa ganti sini ya? Lali mati sana. Udah aku lali. Ribet mobil. Mau aku sepeda, ini nanti praktek. Penak sepeda nih. Praktek kembali nih. Tak kira wis mari dah kok balik jek majune kurang anu. Nontonku ngandel praktek mesti. Aku sekali praktek wis anu. Nah, terus aku mandek lho. Mandek sing aku otomatis kata anu lho. Padahal durung mari kurang 2 meter nanti. Udah stopane. Sekali tok toh. Iya. Besok kembali, Pak. Waduh. Wong lama besok kembali enteng ngomong gitu. Sesuk ya sih wis. Pas tak buat terus sekali langsung. Muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran yang milih dalan mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekar Taji laku selo mangleng Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Wisata sumber sakarsi. Niki ketok kaca filme. Kaca film iki. Depan ana iki. Rumah sakit. Taman bahagia, taman wisata suwa. Emang peteng muga ya. Peteng nek berlaku. Pesantren panggonane. Ya. Awas kebun bunga matahari. Agro lembah tretes wisata view 138. Begini. Gunung Klethok. Karantina sebelah kanan anu. Anyar gitu ya nek ya. Niku kenapa? Gak nganu susu ngarep nek motor. Dadi haluane dhek kuwi kurang. Kudune dhek mundur. Iya, Mbak Sandra kae, Bang. Oh, Sandra. Nggih. Berarti suwi kae. Kudune dhek mundur tapi terabas gerak. Kenapa? Kena pager. Pager sing kiri nih, sing kecil antara apa? Oh, ndek omah to. Nggih. Itu berarti lagi tak. Tapi pajang nganu jadi parkir langsung tok mulai pajang. Kulinomi. Alem iki. Mepet aku iso mepet aku. Kalau sih separa ada aja. Ada tuh. Enggak, ya belajar alem mendalan. Ya we itu esan jajah aja. Yo PSan racing deh. Memorial Park Jembatan Brawijaya. Latihan mendalan podo aku jalan kerja. Munggah rada ada niku latihan. Nah aku latihan ning ndi katene. Latihan bisa jasak nih kayak mobil kayak. Lah ke SMP aku mi. SMP Mbak Sandra SMP. Iya SMP kula. Gede. Mobil cilik ya Mbak. Mobil gede ya, mobil Innova ini. Jadi orang misal aku bingung belajar nang rono bapake iki gitu kan iki. Yo macet sana. Tapi buktine aku ngentokne mobil ya iso kok garasi minyak. Karena mundur. Kadurunge kursus, kan mobil apa kaya iki? Sadurunge kursus sampe ngetokne mobil Innova malahan. Iku pas mlaku kula, lek pas ngetokne mobil saged kula. Sing ngajari sapa? Ya belajar sendiri. Tadi aku Mariatus. Aku tekan winter tekan dari pisan mugi mbek bapake nek ngarepan. Gak iso becak. Delok nang mobile tak. Lah tekan ndi? Jalan Mas. Dateng Jalan Mas niku kan wonten selokan to. Iya. Timbangan truk nggih niki truke mandek. Truke niki mandek. Nggih, mandek. Nah niku napa? Ancang-ancang kula niku ketedekan. Nggih, akhire niku. Kok salib ya truk mandek awakmu anu. Nggih, kula niki ya. Nggih. Kula mriki niku. Lah niku jarake niku kecedekan. Akhire kanane selokan, akhire gladak. 12 titik. Bablas. Pajang kuwi sak berapa? Ini mandek dhisik iki carane. Lah SMP lo beli wit. Langsung mobil gede aku ya ora ya iki carane. Bapaknya kan ya iso ta? Ya iso, tapi kan ngabani sing anu kan mugi nyetiri ya panggah lawon. Didandakan ndi ndi? Ning sekoto. Pulih nih ya ngene iki. Tapi lawangnya kan gede kan lho ya. Jebone di kelas. Oh, di kelas. Yo. Pas lawange itu bolong. Sepiane barang. Sepiane enggak. Sepiane setengah ora. Tengah tok. Sepiane lewat ngono lho. Tengah tok. Gak iso masuk. Ae sing gak mlebu. Ngarepe mlebu wisan. Ya iku jarake kurang. Nggih, harusnya niku. Heh? Iya, 3 juta kan yo itu baik. Piro no? Wis tak. Wis kene mak anu neh iki. Ayo, paling kutha Kediri. Taman Sekartaji lan wis ping loro ya kowe. Salat dami. Ono ning pinggir Bengawan. Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Ancang-ancangi. Saya ngetokne mobil. Taman Sumber Pandan tinggal Wisata Sumber Cakarsi. Arab lolos belum tentu buri lolos. Taman Krasek lan Surya Taman. Karo itu bahagia. Pengiran itu nuntut orang. Hari ini aku paling gak seneng wong nyalip alon-alon. Ngapa mobil? Iya, dengan alon mobil. Ngarepe alon-alon. Sing dipakani buri. Lah sing buri ngetone ana mobil. Jenenge nyalip iki harus tabrakan lah. Wisata View 138 Gunung Klothok lan Gunung. Ini berarti melok ndi? Lego. Hah? Kabeh kuwi ana ning Mojoroto. Makanya kan dia main udah tidak ke main. Tahu tidak kawan ini foto sekarang. Tahu. Dibuli sapa ya? Jadi pas malam-malam pas kan ini malam kita mulai jalan meski jroning ati stasiune ning Baluwerti panggonane terminale tamanan kuwi jenenge setono bethek pasar tradisional Stadion Brawijaya kandang macan. Jauh. Tapi kan banyak kan banyak kan untuk mendoakan anak, jalan ini saya ya sing mau. Kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine. Jaran kapan ayo dulur sing penasaran ro cerita. Ya salah ya ngono. Acara opo kae apa ya? Malam mbak kuwi. Kan dikono duwe pangan di ngono kuwi ya sak ngono kuwi. Enak baru dhek. Nek sing bubar dhek kae pulang dari kok kuwi kayak becik kuwi. Terus serius keselen dhek asline aku tak wis keselen. Bapake jenenge dhek kan ngombe apa? Ngombe kopi petang karo dhewe juga gak kuwi dhek bar-bar pokoke kayak bar nganu kok Telkomsel. Bapake juga boleh ini. Apa jenenge kopi iki mo ngenteni alun ayo apa ngene kono ya kan apa ya aku lali ya. Baru kono yo film mami ngono kuwi disebut ngono tunjukane. Kuwi wis nyambut gedhe to, Mi? Iya, iya makan sistem kae. Jam 3 ya? Pindho tuh malah ngono kuwi. Mungkin kan gak nyapa-nyapa. Iya. Ane kae sing nemen kae cukup sing kok kamor kae. Kan rapi, beda orang-orang cepat lanjut apa barang tempat jam bisa Jam 3 ya, Mi ya. Jam 3 isuk ya. Ayo baru kan gak masak gak apa-apa baru sing 2 hari sampai ke kampung gak gawe pas nang rambut itu. Wis bapak kae iki kan bapak kan pas nganu sing rambut. Rambut ngono kuwi waduh lha piye iki ora pas semirane ngono dadi. Baru tapi dikian putri iki ngene. Rumah. Kan umum aku mari aku masak langsung ya kan gak jeruk gak jeruk gak payu saya. Apa Mas? Apa? Apa? Berubah. Anu fasilitasnya bangunannya itu enggak, perawatannya masih kalah RSUD. Ya piye lah tibangane ngono. Ayo. Itu nggak sing modelnya. Taman wisata Suwargo kabeh kuwi ing pesantren panggonane. Jalan sayane sepi. Kebun bunga matahari agro lembah tretes wisata view 138 Gunung Klothok lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Dan terus dikira rumahnya. Dia mau mobil Pak Nganu ya, mau wedhus ya. Dalan kuwi, aku lagi. Saya ngopi wedhus sing mau waduh. Apa? Lah dene tekanan jalan kan wedhus sing banyak wedhus. Tapi dia pinter jalan dia. Belai berapa dia pinter gak mampu. Masake ya ora mampu. Ya, kan kalau tekan sak yo sapi ya. Karena sekali ini sapi hitam. Memorial Park Jembatan Brawijaya. Ah biasanya nih kopi dewi nih. Terus kafe tambahin niku creamy latte Torabika. Torabika creamy latte kalih Nescafe. Campur. Nggih. Terus kula tambahi susu fresh milk. Jadi ini kan kafe-kafe kopi. Nggih. Berarti gelasnya gede, enggak? Nggih. Karena timbangannya sebetulnya timbangannya. Yo no, piye ta? Lho barista ngono mi, dikur timbangane piro susune anune berapa berapa. Kan bangke pomo-pomo tak gerak, tak gerak kurang sedok wis Ya kan cek urung maksudnya, cek urung-urung ya ya urung ketemu. Nah, sing kafe 15.000 iki. Ora ketinggalan karo seni tradisine jaran kepang kethek otong wis kondang kaloko ayo dulur sing penasaran karo ceritaku iki dan konteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartasi lan Guwa Selomangleng Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Wayah sore aku mlaku karo kancane malam minggu pancen rame muda-mudi kekocekan pas hari-hari sesuk iku sing do pacaran lungguh sandingan mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartaji lan Guwa Selomangleng Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Taman Sumber Pandai wisata Sumber Jakarsi Taman Banaran Taman Krasik lan Surya Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ning pesantren panggonane jalane teng matahari agro lembah tretes wisata view 138 Gunung Klothok lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Ini perkene aja jajan. Nalite kan malah kangelan. Ning dikau. Iki. Mlebune lah wong arep enek anu kendaraan. Jaraknya ada jadi dari kecepatan. Taman Pakora Sumber Ciputaman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Tak ketok. Jaya. Hah, gak sampai. Wis kinure jroning ati. Awas kan pirang jam tok ngono ya. 50 jam ngono. Panggonane terminale tamanan kuwi Ini kudu matematikane kudu di atas 7. setono Hitungannya kudu mateng. Pasar tradisionale Stadion Brawijaya kandange Nang pertemuan tau ping 4 tok. Pirang jam ngono ya. Sak sini. Napa? Mboten. Dhewe. Sini dhewe. Tak latihan pirang bayar. Delok-delok ali jauh pirang pirang dino. Pertemuan gak pirang pertemuan nih. Iya pirang pertemuan masih pirang dino. Pirang dino wis papat yo. Oh, 5 dino lebih kangen. Mbak si apa nih piro ya? Kuning Kita pisang Ya berarti jirene anu sampai sak. Iya tapi itu karo seni Aku saja tak lakoni tok. Tapi nek aneh ya. Bisa 300-an. Ayo dulur sing penasaran Di sini malah keluar kota. Dan buktekno dijamin ora Aku bakal ya. Aku sini karena KTP dibilang gak foto lho. Jadi anu jadi saya nganu iki sik muda aku iki. Yen pancen Muda iki. Oh gak foto lagi tak jadi Taman Sekatasi lan Guwa Selomangleng Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Saya beli penyanyi kan kemarin karaoke mek jangan ngetong-ngetongnya Penyanyi gak gelem. Tahu gelem. Wayang Tapi dia guyonane biaran MTT guyonane bisa kalau aku gini melu buat suaraku mati. Ini ya apa diguyonan ini ngapain? Malam minggu pancen rame muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran. Indonesia aku nyanyi ya, gilanku tapi maaf baru ini. Mampu kan kecil aja nyanyi. Buat suara. Kediri wiwit yen pancen Taman Sekataji lan Guwa Selomangleng Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya Kalau kancane sak anu, pikiran kalau kancane sak umuran Lho aku bilang pe kono kono kancane akeh kok mobil gawe iki bal-balan iki jerone lapangan anu lapangan Taman Sumber Pandang tenis wisata Ya, sumber gitu ya. cakar Jangan diuber-uber ambek Mlayu lho, mbak cilik bumi dene ya. Iya, ta. Nggih, pendalan. Faisale bumi bareng koncone kan juga. Bocah tekamu lho ora kabeh di lapangan. Nganan ya, Mio? Iya. Kono iki nang srengat ya. Yo sarah Saya kita. tahu tuh nyewat kono yo. Tahu le. Free ya karo ampeni ya. Oh iya. Apa bener jari ya? Mulie. Halo. Kemarin pas bapak meninggal begini curhat itu ya. Ampun curhat. Saya Tahu ini. Yo. Ini wae kene. Lah ngomong aneh Pak Den, ngomong Ora gelem. ngomong pas aku gak sah bawa duit moh. Kan duwe mau kae gelem seneng-seneng dhewe ngomong ngono Pak. Ya wes. Aku juga oke tak seneng-seneng dhewe. Jalo. Jalan roho meski jroning ati setasi Apa jeluk mak itu bisa 20.000 ketemu apa tugas ngono ya ora tau nggak Belas iki ya. Setono beteng pasar tradisional Tapi diwajari kumpul nih mbek maki, mbek anak-anak keluarga ambon kok ben ngerti. Ada di bener kok kabeh. Anak-anak iki, anak-anak iki. Gak dudulan iki lewin kan jomoe ambon kan percaya wae lho. Percaya. Kan nek ambon kan anggere sak anggere sak umure to. Kan sapa ngene-ngene kowe. Benjing mriki Gak seneng mbek aku. Aku ngelak-ngelak aku gak seneng. Gak seneng iki seneng kan ngomong. cek nyampune kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Sekarang tak dulurmu kono. Aku dulur-dulurmu ngomong apa kono. Jaran kepang wis kondang kaloko. Ayo dulur sing penasaran ro critaku Pun api gitu ya. Hah? Jalannya pun api. dan buktekno dijamin ora bakal rugi. Iya, sing bener ya iku perwakilane pihak kono. Taman Sekar Kasih Sing durung ngerti, durung gak ngerti. ana ning pinggir bengawan Taman Hutan Jayabaya. Iya, ono perubahan. Maksudnya, ya masa ate ngene terus aku. Makanya anu dengan sebetulnya ini pedok kan game Kan ceritane Ambon terus aku Wayah sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan mesra wis kaya wis gak dulu sih. Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Taman Sumber Pandai wisata Sumber Cakarsi Taman Banaran Mangan lho bolak bedino mangan. Lah mangan ya apa? Biasa mangan itu mangan bedino. Bedino yo iso awan sore to. Iya, pengen ngene iku. Cocok lah wis. Enggak mesti oh dicoba iki dicoba ya. Coba rong dino ora masak kuwi apa? Tak omong Apa panganan itu sih apa? Kali Taman Pakora Sumber Cipu Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman enggak niku lah tapune pun ninjil lah piye ngono iki. Setono Peteng pasar tradisional Stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali Kan biasanya tiap tahun dia gitu ya. Bukan lah. Ya ini apa? Bukan di PDW saune bingung dhewe. Bukan. Kan utangnya kudu bayar. Berarti tiap tahun kan harus lunas iki apa itu? Oke. Jadi ini kak, arep yo anu kak ya. Arep yo. Oh. Jaran kepang ketrek wis kondang kaloko. Ayo timur sing penasaran citaku iki ndang bukteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Selo Saya pengen memperbaiki keadaan. Jadi aku seminggu apa rong dina sampai seminggu aja masak wis. Kok reaksine dhek ya apa gitu. Mak lek pembeli itu gak masalah mak iki sing. Otomatis. Kan pamane masak kok seneng ora salah. Malah pengen anak seneng gitu. Karena Wayah sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame. Muda-mudi kekocekan bebarengan. Ini kok pertigaan sing do pacaran sandingan ciye mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi. Oh yang kiri tadi. Ya ada yang ngirim apa? Taman Brantas ono ning ada mau lagi ya terus kencengin. Oh, kenceng mana? Taman Kamu kiri dong. Kiri itu lewat pasar wape tadi yang ya. Jerone anyar gede anyar. Iya anyar. Nah. Jebone yo apik ae pasar lan. Ini Indo. Indo itu. Itu jerone karena apa? Anu terpal. Atapnya niku terpal. Ini kanan memang kelut. Lan gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Ya ngono ndusel ae. Karone kene minggu nek mobil karo ya jeglongan yo kan. Arep nek mobil ya jan. Kayak ngenteni kene lah kene mandek kan karena ana mobil. Tekan sak dek sapi lah. Sapi ya. Apa aja sadano. Gak apa-apa. Sapi ya. Berarti tuku bukan belah ya. Sumber Ciputaman Kertoyoso. Ya, mau di jero mobil berdebat ya ana sing nek anu wis omong e. Omong nek sing anu. Memorial Jembatan Brawijaya jalan Buka lewat terus kok. Yo ngono ae lho ora apa-apa. Pikir pedes kan karena pedes kemana kopi kopi ya. Terminale Tamanan kuwi jenenge Setono Petek. Peyeh Padang langsungan. Tradisionale. Tapi lah, ada siapa? Nah. Bensinnya aku pakai kenapa? Ya jare berarti aku pedus ya mau manduk pada ngombe kopi ya. Agak sambane kontra. Jadi dulu. Tahu kuning Iki negara kuliner. Anu, atekul, pengecot. Pompong lewat nih. Kan masih kira sering marah kok dia 20.000 tambah bisa nganu bungkusan 20.000. Tapi isine wong kan beda. Enggak 20 tapi cowok ciri-ciri bisa dong. Berapa ya? Aku isine sakit tak. Enggak ngawur tapi ngomong gak boleh ora koyo sekarang ya kuwi sakit iki cowok siji apa kan siji. Kediri. Mungkin malam minggu nih. Pagi Malang. Ngerem ngegas, ngerem ngegas. Kita bilang Taman Protas. Kopek, kopek, Dok. Pek telok di pek kan. Taman Hutan Joyoboyo. Iki ana apa nih? Ada silikone tadi kira-kira tak jane durunge operasi katarak itu kan kaya silikon cepet silikon dan karena enek katarake muncul katarak akhirnya katarak itu pasti kecil. Ya ampun. Tapi ya rene. Ini kecil banget apa ya kok ngono iki? Lah wis nganan lho. Aku kecil banget lho. Aku gak di kan kan gak masalah. Gak mau kan gue gak mau. Lah ngontone mobil mburi ngono. Ojo lali kuliner Oke. Tak dim lho Mi. Aku njaluk jalan. Kan emang kan gak ngerti ya ngono dim biasane no soalé. Aku njaluk jalan. Ya ini apa kafe ya? Tradisine jaran kepang ketre otong wis kondang kaloko. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki. Dan kono dijamin ora bakal rugi. Gara-gara ndelok anu palangin Dewi Sri yo larang memang. Oke lur, perjalanan akan kita akhiri di depan itu. Terima kasih sudah menonton, mohon maaf atas segala kekurangan. Tetap semangat, salam sehat dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih, tapi enak. Suwe iki.